Yai Werkudara mbarep kakangku apa? Wis rampung lan uga wis nampa dawuh saka Pukulun Sanghyang Padmanang ayuh Yayi. Para Pandhawa aja nganti luntur ing reh kemanunggalane. Kudu tansah sayek saeka ngabdi. Ya. Sumpahing nduk sak petarangan kudu diwujudake. Pecah siji padha mbelani, mukti siji padha ngenyami. Ayo mentas saka Bengawan Bagiratri bali marang Amarta. Tatkala narpa Kresna tantula sanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta menika Yai Aji Ngamartanya sampun timbul. Inggih Koko Prabu. Saking pundi Yai? Kula sakadang mentas nindakaken tapa brata wonten madyaning Bengawan Bagiratri. Oh adalah negari Ngamarta suwung kula minangka dados kusiring Pandhawa nganti kelangan jaran. Ngantos kula upadi dumugi wonten papan mriki pinanggih wonten mriki Yai. Menapa sampun pikantuk damel anggen paduka Yai Aji nindakaken tapa brata? Inggih Koko Prabu. Awit dawuh saking Pukulun Sanghyang Padmanang. Para Pandhawa kinen ngugemi Panca Darma Utami minangka sarana murih saya tentreming swasana negari Ngamarta Koko Prabu. Oh inggih. Menika sae sanget Yai, monggo. Sakiyating manah kula sagadu ing pepanggih kula. Mila monggo Koko Prabu kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Inggih, menika malah langkung prayogi. Kedangon ninggal negari mboten prayogi Yai. Nggonku ngangleng jagat ngupadi tamba kanggo putraku Gatotkaca. Ndak sawang kaya ana teja manter nyada lanang. Wah alah-alah. Mara tak perpeki sapa sing mawa teja. Yat langening galang yiwana gelar pandang muncar tinonir kekoneng oh
Duryana mati-mati Rohametri Loso manglono pangabetira gending marionen tapane si Jokalaya lir radit ya mandra kini ya nantana Jokolamar Mbok Sri Gading melati sorgemuning Bagagak gemel-gemel sadulita lae Ndara Bimanyu rawuh wonten Karang Kadempel niki enten napa Den Wa Semar kula marmane aku prapta ana Karang Kadempel ora ana liya mengke jaba bakal aweh weruh marang Siwa Semar lamun ta wektu dina iki Punden Pandhawa lagi murca saka Ngamarta kang tanpa pepoyan lah kok ngane-anehi kok ngangge murca barang niku enten lelampahan menapa Abimanyu durung bisa nggagapi mungguh apa kang dadi kersaning Punden Pandhawa kepara dina iki Abimanyu bakal sumusul Kakang Mas Gatotkaca ingkang lagi tampak semedi maladi hening mapan ana Randu Gumbala Semar Kakang Mas Gatotkaca nindakake tapa brata ora bakal jugar lamun ta durung antuk pituduh ana ngendi murcaning Punden Pandhawa nggih menawi tetela mekaten monggo paduka upami anggadhahi krentek ngupadi dhateng para pepundhenmu Pandhawa kula inggih sarujuk namung kangge jangkepi lampah mawon panjen nggon kula mangku bakal ngupadi para pepundhen Pandhawa namung kula suwun jangkepi lampah mawon nggih Den sabab menapa arep tinutupana godhong selembar yen durung titi wanci ketemu nggih taneh badhe kepanggih kosok wangsulipun nadyan tinutupana gunung sapitu nek wanci ketemu ya bakal ketemu ora kurang jalaran Wa Semar iya Kang Makrayuh siwa sak anak Wajana sing keri ndak kanthi sumusul Kakang Mas Gatotkaca kelawan Kepadi Punden Pandhawa nggih monggo kula dherekaken Den mong sira sangtuk ing arum ilining manis
Lempeng Sang Abimanyu kadheran ngrepat Panakawan catur. Nenggih Kila Semarnala Garing Petruk Sumawana Bagong. Nggih Yarsa Pati dhateng para Pandhawa. Ing mangke siniget lampahe Sang Binagus kacegat lampahe para yaksa pating blereng pating prengowo anyegat lampahe Sang Abimanyu kaslih brake candrani. Ilu-ilu panas mati Jim setan beri parayangan Jerangkong hinjong warudaya Kelek-kelek balung atanda Pusreng-pusreng iblis enak Santri bagus tak takon sapa jeneng aku ya liya nagus ngaku Buta bali takon ngendi dongko sapa percaya waduh coba parep opo bang ya Swedya lumaku nganti Gus ngetotake krentenge nganti jumangkaing suku kedheping netra ora wacut kudu bali entuk bacut ora entuk urudha peksa wani karo aku apa mung antak wedeni Buta Pandhanata kanthi wisaya indriya sasara maruta melak ya kowe mangke tamu seblak teropong ajur kowe aku Gus
Latara. Raja Satriya aja mati tanparan sapa jeneng wae. Abimanyu kekasihku buta sawaran muting kala Drembama. Bilakno patine rewengku kepara ngarsa legane ati. Wah, ya gelak kelimpang kowe.
Sepopang Hyang Aruna kadinetrane Gorapo Satane kukila Ringkani kara sengketar niki tuning agung wero sing dene panca Tapata ing ayam wana marhangu ring magagan lir sampating sun wiling ngulati puspita metrindak kang warni Iteri taman anon kang sekawaras iki mapan wonten madyaning bengawan Bhagiratri hanenggih para Pandhawa nggih nindakaken matirta tapa brata wigatos nyuwun pitedah ing ngersane Gusti Kang Nyipta jagat tumrap lelampanira ing nagari Ngamarta hanenggih sipate Gusti Kang Nyipta jagat kang asipat wenang ya sesilih Sang Hyang Padanang sigra tumedhak tumurun hamar meki dhateng ungyaning ning talaga
di langit mambang tangpas ulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar katijalada menika yang pukulun sang hyang padha nanging keng hanjugara kenanggen kula sakadang tapa brata pukulun sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem ginunjuk wonten sahandhap padha paduka pukulun sang hyang padha wenang ya kula wayah ulun Puntadewa ulun tampa pangestu ulun tumrap marang jeneng kita Puntadewa nger nuninggih sanget anggen kula pundi pukulun kaki wenang sungkem ku katur paduka kaki wenang ya kula Bratasena wis ulun tampa pangestu ulun tumrap jeneng kita Werkudara ya banget nggonku pundi sungkem kula kunjuk eyang pukulun ya kula Janaka wis ulun tampa sungkem kita pangestu ulun tumrap jeneng kita Janaka nuninggih sanget anggen kula pundi pukulun sungkem kula kanca pukulun sungkem kula kanca pukulun ya kembar wis ulun tampa pangestu ulun tumrap marang jeneng kita kembar Puntadewa kula wonten dawuh ana parigawe apa dene jeneng kita sakadang padha tapa kungkum ana madyaning Bengawan Bagiratri mara enggal prasaja nggir nuninggih pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken menapa ingkang dados kenteking manah kula jer paduka pukulun sampun nyumurupi menapa ingkang dados ancas kula sakadang menika pukulun kula Darmaputra ora ana pitakonan ingkang diwangsuli dewi mula prasaja nggir ulun ora bakal nibake walet kelawan jeneng kita Puntadewa nuninggih pukulun waleh-waleh menapa anggen kula matirta wonten ing Bengawan Bagiratri kula sakadang mrihatosaken dhateng lelampanipun negari Ngamarta dinten menika persasat kadidene nampi pagebluk mayangkara awis sandhang awis tedha ingkang pahanane kapitunaning sesama pukulun iya kaki wenang wektu dina iki negara Ngamarta sing jeneng gotong royong welas asih ajen ing ajenan wis mujudake dadi barang langka nganti para kawula padha bingung sapa sing arep dadi patuladan inggih pukulun urmaos putek raos sing manah kula ningali dhateng kawontenan nagari Ngamarta wedal dinten menika sampun boten ngemuti bilih sedaya kala tasih setunggal basa tuwin setunggal negari pukulun mila keparenga paduka pukulun paring kali damar dhateng kula sakadang kula sipating satriya kedah kados pundi nguningani dhateng kawontenan negari Ngamarta wedal dinten menika pukulun ya kula Puntadewa Werkudara Janaka kula sedewa ulun ora maido semira tanggung jawab kita anggon kita dadi pangarsaning praja lelakon kang kita aturake iki mau sejatine mung saperangan cilik isih akeh kok ngger wong ingkang ngajeni maring budayane lan uga isih ana wong kang seneng marang kemanunggalan ya mung
jeneng kita sing pating pamong aja kagetan lan aja gumunan ya nggih. Nuninggi keparenga kula nyuwun kali damar dhateng paduka kulun. Ya kula Puntadewa murih enggal rampung lelakon ingkang sumandang marang negara Ngamarta. Jeneng kita kabeh aja nyingkur marang surasaning Jamus Klimasada ingkang minangka kanggo dasar ungger anggering para warga ing negara Ngamarta. Lan kita kabeh kudu nindakake piwulang panca dharma utama. Ulun ngelingke marang jeneng kita menungsa tumitah iku saklugune amung kadawan dening Gusti Kang nyipta jagat kinen memayu hayuning bawana aja nganti ngurusak jagat. Murih kasebadan Setyatama memayu jagat ana limang lelabuhan kang sinebut panca dharma. Paugeran tumrape menungsa kepengin nandur lelabuhan siji dharma marang Gusti kang nyipta jagat. Saranane ngandelake kapercayan lamun bumi sak isine iki ana kang nitahake ya kuwi Gusti kang murbeng dumadi. Kapercayan iku ora mung kandhek jroning batin ning wajib dilairake sarana ibadah manembah wiridan lan sak panunggalane ingkang ujube muji marang Gusti jumbuh wewarahing kitab suci. Ingkang kaping pindho dharma marang pribadi lire mageri diri saka tumindak nista njaga lisan lan njaga pakarti gulawentah batin lan gulawentah lahir. Gulawentah batin makani jiwa sarana ibadah, gulawentah lahir ngrumat raga menganggo kang sarwa resik kaya wangson ajining raga gumantung ana pangrengganing busana. Nadyan sugih kaya apa ngemperi jagat saupamane yen cacakane busana kuwi ora becik padha wae kaya menungsa kelambrangan tanpa aji. Kosok baline senadyan golek esuk dipangan sore wis resik nanging sandangane becik pakartine becik ing kono bakal kajen keringan dening liyan. Kaping telu dharma marang sesepuh ingkang klebu sesepuh kuwi ora ngomongake wong tuwa pribadi nanging uga wong kang umure luwih tuwa, wong kang jembar kawruhe dalah pangarsa lan sak panunggalane. Wong kang minterake uga dianggep sesepuh. Mula wong tuwa, guru, pendhita, ngulama, pangarsa wajib dibeteni. Kaping papat dharma marang negara. Lire lila legawa asung lelabuhan kang nyembuh kuncarane negara saranane bisa ngatonake lelabuhan tumrap negara ora nerak pacak nuhone pernatan negara kang sarta gelem mudu tenaga yen perlu ngorbanke jiwa raga waton kanggo ngurungkepi negara nyembuh kuncarane nusa bangsa lan bumi wutah darahe. Tembung lila legawa lajare kudu tumus lahir tumekaning batin. Yen wis ngucap lila gelem tumindak jroning batin kudu ikhlas ora kena ngresula. Dharma marang agama genep kaping 5 lire ngadeg jejeg ngrungkepi agamane sarana manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Melu cawe-cawe yen agamane diina dening liyan. Semono uga dharma marang agama kang nirasuk wewatone tansah macinamadan yaiku ngajeni agama liya sarta tansah seduluran marang sekabehing pangrasuk agama tanpa beda-bedakake nggih. Lamun to jeneng kita wis bisa nindakake piwulang panca dharma utama ing kono bakal pulih tata titi tentrem Kertaharja negara Ngamarta Pandhawa. Rumaos Pajar Trawangan awit mundi dawuh Paduka Kulun ya dadi melek mripatku bareng
mirengake gawe kaki menang gumregah rasaku kaki menang iya Kang Mangkuna Pandhawa 5 tetep kudu ngugemi sumpahe ya kuwi tiji tibet mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh lamun to Pandhawa 5 isih bisa nyekel kemanunggalan ing kono ora bakal dirusak negaramu dening wong liya nggir nuninggih terang terwaca dawuh paduka mugi hanumusana tentreming negari Ngamarta kula iya gandeng wis rampung tumune enggal baliya marang negara Ngamarta jeneng kita kesuwen ninggal negara Ngamarta kaya kurang prayoga ulun bakal kundur makayangan pangestu ulun tumrap marang Pandhawa 5 Jaya Wijayanti Pandhawa 5 Yai Werkudara barep kakangku apa wis rampung lan uga wis nampa dawuh saka Pukul Sang Hyang Padha nang ayuh Yayi sumpah nduk sak petarangan kudu diwujudake pecah siji padha mbelani mukti siji padha ngenyami ayo mentas saka Bhagiratri bali marang Ngamarta tatkala narpa Kresna tantul sanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta menika Yai Aji Ngamarta sampun timbul inggih Koko Prabu saking pundi Yai kula sakadang mentas nindak ketapa brata wonten madyaning Bengawan Bhagiratri oh adalah negari Ngamarta suwung kula minangka dados kusiring Pandhawa nganti kelangan jaran ngantos kula upadi dumugi wonten papan mriki pinanggih wonten mriki Yai menapa sampun pikantuk damel anggen paduka Yai Aji nindak ketapa brata inggih Koko Prabu awit dawuh saking Pukul Sang Hyang Padha wenang para Pandhawa kinen ngugemi Panca Darma Utami minangka sarana murih saya tentreming swasana negari Ngamarta Koko Prabu oh inggih menika sae sanget Yai monggo sakiyating manah kula sagado ing pemanggih kula tetep badhe sabiyantu dhateng kadang kula para Pandhawa ngantos kukuting jagat menika Yai mila monggo Koko Prabu kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta inggih menika malah langkung prayogi kedangon ninggal negari mboten prayogi Yai nggonku ngangleng jagat ngupadi tombo kanggo putraku Gatotkaca
Ndak sawang kaya teja menter nyodo lanang walah dalah. Mara tak perpeki sapa sing mawa teja? Kuning lekas lu kita linuding gitu